sementara jam 11 jam 11 weh gak usah suwe-suwe mancing iku ya boleh nanti kabur kabeh boleh kawani tak ya seru ya kalau mau bisa gak jempol lah nah tolong sorry jempol kok ugal-ugalan ya apa kudu munggah gak kudu munggah wis ya TikTok iki ayo ugal-ugalan wis ayo mau jancuk iki ono setelah kita lebih lo ugal-ugalan iki lo telon ler iki go ler iki Gus kon gak percaya ini bro kan sak rai-raimu Gus ora udah ngerti dhewe barangnya jam 11 wis setengah kintal ponjol iki ya tadinya iki lho gara-gara ini sabar ya Mas galu-galan kok ya Allah kita gala ya ayo wis wayahe jam 11 yo gak iso suwe mancing cepet Andi minggat nggih tapi apa bahagia yo lo cari gak laras panjang ini dia barangnya ayo gara-gara bagus sih rai-rai ya rai bagus ya combo yuk cara ya wayai jam 11 ya jam 11 tau ya gak susu ya sao boleh rai ini bagus ya galang guys galang salah ya wis iku tok atak wis oke ya wis mulai Mas cek perumbu Mas minggat nanti sampai niki oleh akeh ta kok gak oleh ya apa sih jajali mas lu itu sampai gak kuat gowo lu mas iku apa mas lumut nyeldu sarai raimu Gus tak kira mas rain bagus delok tonggu masa gak umum dulur gak umum Ancane ya dipikir no. Iya toh. Kok gede aku wis tau mantu aku enak. Oleh akeh ta. Mosok seperti Mbah Wo kok gak oleh ya apa sih? Jajali Mas. Lu. Iku sampai gak kuat gowo. Lu. Mas. Iku apa Mas? Lumut nyeldu sarai raimu Gus tak kira mas sarain bagus delok tonggu masa gak umum dulur gak umum